Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat sahabat yang ada di mana saja. Hari ini kita mendeteksi dan hasil dari mendeteksi itu menelusuri hasil dari penerawangan saya kemarin ada sosok mengganggu apa itu? Mobil ya? Mobil ya. Iya. Mobil itu di mana itu, Mas Eko? Di daerah Made, Kecamatan Pajar, Pajar. ya. Iya. Yang mana mobil itu Nah, disasarkan. Ya, ini ada sosok goib ya. Penunggu di mana itu mencari Sri. Ya. Nah, itu bagaimana menurut sampean? Kalau menurut penerawangan Mbak Saleh, mungkin tahu sesosok apa aja. Ya, mungkin itu penerawangan saya itu ada sundel bolong, ada kuntilanak. Nah, mungkin kuntilanak itu nanti kalau masih mengganggu di daerah Pandaan, Prigen dan sampai Patet ke Made, ya, Ya. itu kita netralisir aja, dibersihkan aja. Menurut gimana? Ya, kalau mengganggu dipindahkan saja, Mbak. Seperti yang kemarin itu, Sri. Kita pakai mediator. Ya, benar. Kita buktikan melalui mediator aja. Gitu aja ya. Ya. Dan nanti kalau kita itu masih usir aja. Benar. Ya, agar nyaman semua berkendaraan itu. Ayo kita panggil mediator. Mediator. Dibantu ya. Iya. Tanya, Mas Eko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bisa jawab salam nggak? Nggak bisa. Namanya siapa ini? Bisa bahasa Indonesia nggak? Bahasa Jawa mungkin, Mas Eko. Jawa ya. Jenenge siapa jenenge? Endang. Endang panggone nanti. Perapatan di? Oh, Pandaan. Wujudnya apa Endang? Kuntilanak. Terus tugasnya? Tugasnya apa tugasnya? Ya, iki ngene. Ro, maksudnya tak tekakno nang kene. Iki praktisi Mbak Salik deteksi lek kowe iki goleki Sri. Oh, bener yo. Apa bener ora? Iya. Lha apa sing goleki? Kancamu. Sing ganggu mobil sampai nyasarno nang jurang iku. Goleki lapo? Koncoku. Dibuak. Dibuak. Dipindano. Iya, soale nyilokono ngono. Sampai mobil nyasar nang jurang. Iku wis tugase. Tugas-tugas aja sampai nyilokono. Oh, alas ya. Nggih, tenalas. Ini temannya ini ternyata. Biasa ganggu ambek Sri ya. Heeh. Gandengane. Iya. Ono koncone? Ono koncone liyane awakmu. Ih, ono. Piro? Akeh. Oke, nang kono akeh. Oke, laporane ya. Mumpung gorong mengganggu masyarakat. Iya. Kita tarik lagi aja. Nanti kelihatan. Ya, terus. Diam, ini. Biar tenang ya. Iya. Akan jangan putusan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa ini? Siapa jenenge? Karti. Karti. Karti bangunane ning ndi iki? Perempatan. Perempatan ambek iki. Engko ono melu ganggu. Temennya Mas Ko ini yo. Jadi temannya ini. Ini temanmu. Sosok apa kamu? Sundel bolong. Sundel bolong. Ono koncone. Ono koncone mana apa enggak? Enggak ono. Tapi iki jarene ono koncone mana? Akeh. Jarine akeh, Pak. Kira sini. Cara Jawa. Iya, cara Jawa itu. Coba ditanya. Ono mana koncone? Akeh nang kono akeh. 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 Sik, delokno kono mediator. Tambah satu mediatormu. Mediator. Koncone sering. Iya. Temannya sering Banyak, semua. Mbak. Pada mencari. Mencar kabeh iki piye. Bantu lho ya. Ditanyai. Assalamualaikum. Tak tutupi dhisik. Assalamualaikum. Gak bisa jawab salam. Oh, bahasa Jawa juga. Sapa jenenge? Ranu Kombo. Ranu Kombo. Kombo. Lanang. Nanti panggone. Lanang. Ya. Sesae apa sesae? Laki-laki lah. Laki-laki, Pak. Bro, Oh, gendruwo. sapa kancamu? Iku, apa? Endang. Terus apa? Apa iki? Mangkane kok disasarno ya. Iya. Apa mbok celuk kabeh iki? Iya. Aku mau kepinro. Apa engko tak hadirno nang kene, tak celukno nang kene. Apa? Iki mang praktisi Mbah Salik Sapa iku? iki mburimu iki. Oh. Apa kon kok ganggu-ganggu sopir-sopir sing terakhir iki nang gone Made Pacet iku kon ganggu. Sifatku iku. Sri iku sapa iku? Sri sing ganggu nang gone totok-totok motor iku. Oh iku. Nandi ya niku. Awakmu mbok ganggu apa katian iku? Aku sing gak rencana iku. Wis. Saiki wis ketemu kabeh ya iki. Iya. Ketemu kabeh. Perlumu apa? Aku takok kurang mbok jawab. Ngono. Sopo? Jawab. Praktisi spiritual Mbah Salik iki mang ya deteksi lek pengikut-pengikute Sri, kanca-kancane iku goleki Sri. Terus Lah makane tak hadirno nang kene, tak tekano nang kene. Mumpung gorong kaya sosok gaib kaya awakmu ngene iki ganggu masyarakat liya. Tak jupuk, tak pindahno pisan. Iki ancen golek iku. Istriku. Awakmu iki termasuk yang ganggu, Iya, ganggu. Bakal tapi tak aku pindah. gak golek istri. Bakal tak pindah. Yo gak dipindah tok, diusir ae. Iya. Di aman. Itu biasa ganggu di mana itu, Mas Eko? Di mana? Biasa ganggu di mana itu? Oh ya, posisinya biasanya nanti. Prapatan. Oh, podo ambek kanca-kanca Prapatan di iki. Prapatan Pandaan ya. Iya. Pandaan. Nek ngene stopan iki. Nggih bener, lampu merah. Eh, saiki iki takon ono maneh. Nandi istri saiki. Endang. Eh, tak tutup. Aku takok. Menemben ya, nggak usah ate ganggu-ganggu. Lek pancet sampai ganggu ngono, tak usir kowe. Sopo enggak? Enggak ganggu. Ayo. Ora iso. Oh. Iku wis senenganku kebiyen. Wes iki keputusanmu. Iya. Pindah Nek kono iku padahal akeh bis, akeh trek, Iku. sepeda motor. Kok kelakuane awakmu iku? Iya. Ya iki kok. Ya kita usir aja di daerah pantai selatan aja, Bang. Ya ini tanya dulu. Iya. Sing diusir dhisik. Ini tanya dulu, Mbak. Kamu ganggu apa enggak? Nang kono. Apa jenenge, Mang? Karni. Kowe iki tangan ndi to? Asal usule. Pandaan. Pandaan sing ndi to? Prapatan iku. Prapatan. Mangkane daerah kono ya akeh sing kecelakaan. Iya. Bener, Bang. Mulai dari pasar Pandaan ke arah Malang itu juga sering. Jurang banteng, jurang apa iku miring. Miring. Wah, koyo ngene ya. Iya. Lah durung ning kono asalmu ning ndi? Oh, ngono. Nah iki ya tak kandhane awakmu. Asal usule kok iso ngene iki takonono. Pirang Tabrak tahun tadi, Mbak. Piye wis suwe nang kono? kok dendam iki. Suwe ning Wis suwe. kono aku. Iya iya. Iya. Kowe wis suwe nang kono Pandaan. Wis suwe. Teng culno tutup iki. Teng, Bang. Tak bukake maneh. Iso ngomong. Iya. Wis ngomong. Ya. Takonono. Kowe nang Pandaan iki wis suwe ta? Suwe. Wis suwe. Iya. Wis pirang tahun? Hitung. Tak hitung. Iya. Berarti wis bertahun-tahun ya. Iya. Wah, iki. Asase ya nyelok kono. Iya. Sampai takok Sri nang ndi? Oh, kalau takok Sri. Iku. Sri saiki wis tak usir. Apa mau usir? Ngene kono pinggir laut. Ini lho, Balekno. gak iso. Diusir ono ae saiki ketemu nang kono ya. Kapan hari Sri ku ganggu. Ganggu Aku sampai enak ning kono iso ganggu-ganggu. Oh, Gak oleh. Usir ae. ganggu kok enak. Ya diusir aja Mas Eko. Mbak. Ya, Nang ini Mbak. tak Sing di sini, Mang. langsung. Ini dulu, Mas. Airnya. Komenan. Iya. Iya. Iki kok jokon. Biar di sana. Iki pisan ae. Takon ono men iki. Cek njaluk sepuro karo wong masyarakat-masyarakat iki. Gak bakal. Hah? Gak bakal. Apa? Apik, gak bakal. Sifatku. Kal. Ngono. Iya. Ya wis. Eh. Lek ngono Takon ae. iso wis. Aku gak Kasih ora, takok. Mbah. Takok. Ah, tak apa? Tak apa? Lu iki mau golek istri. Heeh. Sri nandi? Kumang wis tak jawab. Sri wis dipindah nang laut. Terus aku katanya nambah pindah pisan, eh? Yo. Lah, nyilokono wong. Kate ya apa? Mindah motor. Kita usir aja, Mbah. Nah, gak apa-apa kon ngusir aku. Yo, Tapi sifatku gak berubah. Ngono. Iya. Ya. Ono-ono sing Oke ya. Ya. Sahabat-sahabat, teman-teman yang ada di mana saja, ini berhubung temannya Sri ya, yang mangkal di mana tempat di daerah Pandaan ya. Ya awalnya. Ya, ini. Kita telusuri, kita deteksi, saya terawang, akhirnya ketemu juga. Ya. Mohon kita jelaskan. Alhamdulillah ini tadi kita menarik sosok gaib, yang mana tiga sosok tersebut adalah teman dari Sri yang dulu sempat mengganggu para pengendara yang Mobil ya. Mobil ya, mobil nyasar di jurang. Mobil putih itu ya. Iya benar, yang lagi alas itu. Di alas itu, Mbak. Iya. 20 kilo ya. Mudah-mudahan tidak ada mobil manapun yang lewat di situ terhipnotis dengan kuntilanak, sundel bolong, apa saja. Resik ya. Iya, Mbak. Nah, itu memang tugas kita mengusir Benar. Goib-goib yang ada di mana. Iya. Mohon dibantu pengusiran itu secara baik-baik ya. Iya. Hanya itu yang saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.